diwaca liya. Ora padha cakepane. Pun nggih. Makasih Mas. Matur nuwun Om Kisna. Sing diwaca liya wis padha karo mau Sugeng Dalu. Ah, Wis ora Sugeng Ambal Warsa. padha Ngece aku mau mesti. Heeh, enten ngece aku ya. Iya ya. Dawuh malih Mas Bagong. Ampun Mbak Elisa, Mbak Fatin. Nggih. Matur sembah nuwun terus Nggih, sami-sami. Lepatin nyuwun pangapunten, Nggih. nggih wonten Sukses lepate. selalu. Nggih, amin. Untuk Mas Gading, Mas Gadang. Amin. Ayo Kang Gareng. Wah, ayo kae. Bawa wae. Halo. Ngopo Bapak? Ngetutke bapak derek ke Babang sapa? Babang Raden sapa? Raden Sarmadi Permati. Derek ke Ndara Permati Arep nendi? ngetutke lampahe Ndara Bratasena Wah. karo babat wana Nah, man. iya. Ayo, Truk. Ya ayo, heeh. Di Kang. dereke, Truk.
lang tamuncar tinon ler kakunang surem sorote tanpa padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Blegagak ugeg sak dulita mel. Dara. Ingkang raka Ndara Bratasena saniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den. Ingkang kula ajeng-ajeng niku mangkartining Pandhawa 5. Awit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika. Nek genggem sentosa manunggal dadi siji Ndara. Iya Kakang. Sejatine aku ora mangu-mangu. Nanging aku nyawang Wanamartani sing jembare semene iki kaya dudu sak lumrahe alas. Tak sawang saka Permana Jati kaya ana gegeter ingkang nanduki marang rasaning ciptaku Kakang Semar Badranaya. Inggih Den. Pancen nyata niku nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten nugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki Den. Yen pancen Pandhawa duwe kebegjan gedhe sing dilambari prihatin lan talak brata lan makarya nyata Den. Iya Kakang. Kang mengkono. Ayo enggal sumusul Kakang Mas Bratasena bebantu nggone babat alas Kakang. Inggih Den. Mang tindak riyen kula tansah tututan Den. Mambek Sang Wanamarta tuh pandhita kang wus limpat parama widyeng sanyata ing ilahing tak rewangi kekalangan malaya merga aku nampa wisi ing dewa yen to negara Kajiman ya negara Mertani wis bakal kamanungsan tegese bakal ana wah-wahan kahanan Mertani sing katone wujud alas gung liwang-liwung nanging sejatine gemelaring negara Mertani nanging aku Begawan Anggarawarna ya Begawan Wilwuk rumangsa duwe kewajiban ngreksa Wanamarta iki kelingan lakon pirang abad kepungkur aku iki maune ratu ing Mertani jejuluk Prabu Anggarawarna nanging nalika semana merga saka pangamuking Karungkala kang Bandayuda kelawan Balasrewu ya Bathara Wisnu satemah bumi horeg aku banjur ngrungkepi marang putraku 5 ya kuwi Yudhistira Dandunwacana Dananjala Nekula Sedewa Dewa semono aku banjur disotke pukulun padha wenang dadi wujute naga paratin aku isih dikeparengake madeg pandhita mapan ning pertapan Pring Cendani yo kalenggan iki aku wis nampa wisi ing dewa yen to Mertani bakal kababar eling dawuh pengendikaning pukulun padha wenang
Lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang pinangka dadi sarana babaring lelakon iki. Wah, lah jalah. Yen ngono tak golekane satriya pamadyaning Pandhawa. Raden, nyuwun sewu yen kula candhet tindak paduka. Iya, panjenengan kuwi sapa? Nadyan apae syaksa nanging nitik saka agemane sawijining brahmana. Inggih, kasinggihan mekaten Raden. Kula menika Begawan Anggara Warna lajeng keparenga nilakrami paduka menika sinten Raden? Ditepungke wae. Aku Raden Permadi. Raden Permadi. Wah, yen ngono jangan dika menika menapa leres? Menapa leres panjenengan nika satriya pamadyaning Pandhawa Raden? Ya dasar pancen ngono. Dasar kepara nyata penembahan. Alah dalah iki sing tak goleki. Panembahan bareng aku alaka lamun pamadyaning Pandhawa kok jangan dika banjur ngrungkepi pepadaku. Inggih Raden, papan inggih namung paduka ingkang kula upadi. Raden, kula nika ingkang reksa Wanamarta menika lan sejatosipun Wanamarta menika sanes wujuding wana gung liwang-liwung. Nanging menika negari mertani inggih negari kajiman. Nanging samangke sampun badhe kababar dados kamanungsan. Krana kula nampi wisiking dewa inggih lumantar jengandika Raden Permadi. Lumantar jengandika Raden Permadi menika ingkang dados sarana. Ingkang mekaten kula gadhah pusaka 3 cacahipun. Monggo kula aturi nampi Raden. Teka jengandika maringake pusaka marang Permadi. Inggih Raden, menika kangge sarana dene pusaka menika nami setunggal jayeng katon utawi lisah pranawa dene dayanipun yen dipun sapaken netra saged prisa wujudan ingkang boten kasat. Ingkang nomor kalih menika watu timpuru, dayanipun menawi kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud duk ing nguni mula bukanipun. Yang kaping 3 menika Yot Bayura menika saged kangge piandel. Monggo Raden kula aturi nampi.
kencang kanjing langit kelap-kelap lir kencang sang mawe gandrung anakku nggih punta lan kowe kembar inggih ibu wonten dawuh inggih ibu wonten pangandika ngadhawuh ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta nanging pun ibu entuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana nugroho gedhe tumrap anak-anakku Pandhawa nanging sranane ing lair angudi kardi ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah 5 manunggala dadi siji ngibarate driji 5 yen megar merdika yen gegem sentosa inggih ibu nyun pangestu ayo kembar enggal sumusul marang kakangmu ya Dimas Bratasena kena dayane apa aku ora iso mubah ora iso musik aku ora iso nglawat wah babu kundi punta kakangku Permadi kembar aku susulen aku tulungono duh Kang Mas mboten nginten yen Kang Mas Bratasena kasangsaya wonten mriki nanging Kang Mas pusaka paringanipun Begawan Anggara Parna menika mugi saged dados sarana waluyanipun Kang Mas Bratasena. Cah Bagus Permadi tak trimo banget nulungi aku inggih Kang Mas menika sampun sakmestinipun ya wis ayo Permadi tak kanthi mbajutke laku nggone awake babat alas merentani yasa negara anyar. Petruk. Lha wonten dawuh, Den. Enten napa? Ngene ya, Petruk. Pripun? Gandeng iki wektune isih jam
loro seprapat. Nek ora diselingi kaya ngene iki. Lah nggih leres ngaten menika. Mengko dari bubar 2:30. Lah iya to Petruk, Petruk arep delok demit apa ora? Inggih kula ajeng nyobi. Sik. Gorene matamu Oh. Wah. Wedian. Kaya ngene iki jebul ana merta. Wah, gedhe tenan. Apa Petruk? Nika lho. Kae wewe, Truk. Oh. Niki Keri. Kang. Ini arep delok demit ora? Yo, iki lelet no matamu. Iki dilelet ke mata. Iya. Piye, Kang? Ora ngomong-ngomong. Kurang oke. Moto. Sik, telane, Truk. Pelo. Kowe sapa kowe kok semono kowe? Kok dadi semono kowe? Wah. Ana efeke, Truk. Ya ora usah dingone ngono. Nggone nggon moto wae. Rit. Ora disok ya iki nggone Ndoro Permati. Oh, apa? Ora apa-apa ora kena ora kanggo bar iki lakone bubar kok. Wis, kono. Yo, nek isih kurang. Yo. Wis kono gek dinikmati. Bagong. Oh, Ndoro Permati. Iya, Bagong. Sing pundi, Den? Nilai wewe Temu ndi? neng kono. Biar cirot banci. Piye Bagong? Banci to. Apa iya? Enggak, kok. Jan, wah. Rojak omongan kok. Piye Mas? Ora ngerti petengan nih Gong. Ora ngerti nek banci aku. Wah, jijik ah. Mau aku. Reng. Ini tak ada nih. Ah, delok demit ora. Piye carane? Sik. Wis ilang ya, Reng. Ora, mesti sono. Digawa Petruk ora? Oh, sik. Truk, ini goreng iki. Gareng arek nganu. Delok demit. Tak iki. Alah duyui wae Gong. Oh, tak uyane kene. Sik. Nah. Iki dileletke nggon mata. Karo rada duwe sithik. Lari. Nyapa Kang? Oh, kuwi ya banyune mau ya karang jojan kaya ngono kuwi, ora usah sambat. Wis kek kono gek dienggo ndelok demit. Weh. Ai. Kang. Truk, Piye Kang Gareng? Rene ya. Ki apa? Duyui Bagong karo idune Bagong.
Kepiye? Ngene kok. Jingoke. Dan samara pamaring sukma. Wis rasa. Iki wis jam pira? Iki wis jam pira? Setengah 3. Ayo do. Bocah-bocah malah dolanan dhewe-dhewe. Ayo gek to, apa jenenge? Kae, kumpul karo para ndara-ndara pendhok. Ya, apa? Iya, Pak, tak rono, Pak. Yai Dandun Wacana, Yai Dananjaya lan Sirana Kulon Sedewa. Wah. Yudhistira kakangku piye? Inggih kula Koko Prabu. Saka pangrasanipun Kakang, iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan jumbuh kelawan cabdaning pukulun Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe meneh negara mertani bakal kababar kamanungsan Yai. Yo kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin. Kanjeng Dewaji nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Iya, patih sabu jagat. Sajak sumengkono wigati apa sinuwun? Ndadosna kauningan bilih negari Martani dipun risak titah ingkang salah damel sinuwun.
Loh. Wih. Nyuwun ngapunten panjenengan menika sinten? Aku Prabu Yudhistira. Oh, salah rombongan. Kleru e, Gong. Ya wis rapos ning kene wae wis rasa metu-metu meneh. Wis gak ndang bubar gak bali bubuk. Ha iya. Lah kok arep pengen bubuk ngapae? Ora anane to, Gong. Nakal ora seneng aku ngono kuwi, moh. Moh aku tenan. Rasa biasane piye? Ora ngono. Halo. Wis rombongan Jim mau wis arep omongan aku liwat terus mingkem meneh. Ngopo to, Truk? Rombongan Jim ki kok ngopo to, Truk? Aku kok kepo to, Truk. Ya wis. Bagong saka ngendi? Ya nilai rombongan Jim. Nanti. Lah ning ngono. Menapa panjenengan menika Prabu Yudhistira? Dasar kepara nyata. Kula Semar. Purun gudang garam merah napa mboten? Ora doyan kretek nyilili dicangkem. Waduh, udutku meng dianggap remeh. Mongko aku sedina genep udut telu ngono wis mengkis-mengkis. Aja guyu tenanan iki. Perbawane hawa panas ana ing mertani. Jebul para satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara Kajiman Mertani. Nanging ingsun wus uninga lamun sira iku para satriya Pandhawa 5. Inggih, dahat kasinggihan lajeng paduka menika sinten Prabu? Kauningono Raden, ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni wana mertani kene. Lan iki uga kadangku Pandhawa. Nun inggih, menawi tetela paduka cikal bakal ing mriki, kula nyuwun gungan keparenga paduka hamengestoni anggen kula badhe bebodro wonten mriki Sang Prabu. Lan kula sakadang badhe nderek ngayom dhateng paduka mewah manunggaling samukawis kaliyan paduka. Ya Punta. Jinguk mapan ingsun uga wis uninga lamun Punta Dewa den ayomi dening pukulun Bathara Darma. Kang mengkono Yudhistira kadang bakal manjing ana ing jagatmu. Dandun Wecana bakal manjing ing Bratasena Dananjaya ing Permadi. Nakula Dewa uga manjing ing kembar Pinten Tangsen. Mung wae rening negara Mertani uga wis kababar kamanungsan aku titip negaraku Mertani iki. Negara Ngamarta mangsa barangga nira ngembat ing ring praja. Ayo mana para kawula dimen urip ingkang samat sinamadan daya dinenan kebak katentreman. Rahayu, rahayu, rahayu. Oke.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.